satene aku ora peduli hancurnya harapanku modar karepmu kasihmu yang berubah aku wis kadung wega itulah alasanku aku ngombe ciuya nemu gendul ya nemu gendul ya nemu gendul nemu gendul nemu gendul nemu gendul edan Bagong ora edan iki teranane oh aja kata jabat baru ada nyebaran kan aku ora iki kaya ngene iki atos aku wis atos mangsamu apa par ayo kowe ora manut karo Wasata Kurawa kowe wis wani karo penemban Dewa Buddha kowe kudu banjur leboke paku jaran ya arep banjur wong mentem ya aduh rada puyeng jane wah nyo kene sing mburi nyo dubrok idan ora ngiyah-ngiyah kowe parat ayo kowe tak antem kowe maleso ruwangsane apa dumeh kowe wis penak dumeh wis mendem terus sak gelemu dhewe kirim pati kasih nggo mulai dalang oh ya khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae ilaruhi Kisah Nugroho wae ilaruhi Para Pindhal sakno semanten Al-Fatihah Amin ya tadirake kan samar pamaring sukma sinuk semaya winah jenga sepi sinimpen telenging kalbu pambukaning parana talen saking layap-layaping aluyup pindha pecating sumpena sumusuping rasa jati nalika semanten penging mapan ing alun-alun negari Ngastina nenggih pepatih negari Ngastina disangrekana pati Hari Senguni ngawi sanjaring Wasata Kurawa nalika semanten katata glaring baris niki Sang Bambang Wasatama ingkang nembang teng lara bidhaling wadya kiwanget sang prawara kuswa makra kumimang gaget tari swaraning tataku murah panjriting turangga bendhe beri munyo sauran mangungkung pracena mangkating prang gambira tyasing prajurit
Wateknya ku ngaluhur waduh leleng dasar gagah warnane pungun Kanjeng Sri Narapati Raja kang abala ratu tapotamane kakung makoki pasange nego wis man kriwikan dadi krojokan geguyon dadi tangisan aku ora ngurus to wah iya dasare wis diwaneni heeh wis diniati gawe perkara heeh dasare suwun Prabu Puntadewa wis Bagong mangsa Baranga sakarepmu gandeng lungane Werkudara karo lungane Janaka ki gawe runtik penggalihku mangsa Baranga oleh marep gawe kisruh ha iya arang lho Sinuwun Puntadewa ngasti iso kagol kogelan manahe kaya ngono kuwi warang-arang. Wong liya arep gawe kagol atine Sinuwun Puntadewa angel kok. Ha iya, malah adine dhewe, adine loro sing malah gawe gelo atine Sinuwun Puntadewa. Lah iya. Ya iki awake dhewe wis temandang. Mung kari ngenteni Kurawa tekan kene. Ya wong iki aku sing urung ngerti kok. Urung ngerti apa? Ket mau awake dhewe ketayalan mau kowe apa jenenge? Apa? Padu mungsuh pendhita kae mau mergo ora trima. Wah jan tak kira ki nek Ndara Werkudara karo Ndara Janaka ning negara Ngastina kuwi anak wigati apa jebule arep suwita ngersane pendhita. Aku ngerti kok, Tru. Ngerti apa? Janjane pendhita kae mau ki mung arep gawe srana ringke Pandhawa. Ya mung pawadane arep mejangake ilmu kasampurnan karo Ndara Janaka. Arep mejangke ilmu sangkan paraning dumadi karo Ndara Werkudara. Heeh. Mongko dheweke iki ora ngerti. Umpama pawadane iki sing arep diwejangke iki udu ilmu kasampurnan. Mbuh ilmu apa lah kuwi lah. Karwane sing Ndara Janaka karo Ndara Werkudara urung duwe. Lah kamangka Ndara Werkudara ki rak wis nampa wejangan ilmu kasampurnan rak saka Sang Hyang Dewa Ruci. Lah iya, aku ya sing ganjelke ning kono kuwi. Ha iya. Aku rak sing rada ora trima rada ana ganjel rasaku ki rak kuwi. Ha iya. Lah tasih Ndara Werkudara ki wis entuk sartane wis darbani wujuding ilmu kasampurnan kok iki sarep diwejang karo pendhita rak mung padha karo ning nguyahi segara. Ha iya. Ning sing dadi perkara siji le apa? Awake dhewe wani karo Ndara Werkudara lho. Lah wani ngapa? Nek awake dhewe wis maneni karo Ndara Werkudara dhewe wani karo Ndara Janaka. Gek kok nek panjenengane ora trima, terus kowe arep wedi. Ayo aku wedi. Wedimu apa coba aku tak takon wedimu apa kowe sing dadake kowe wedi karo Ndara kekalih ki apa? Aku wedi nek nganti Ndara Werkudara karo Ndara Janaka maju. Heeh. Terus aku perang mungsuh Ndara kekalih. Heeh. Terus kok nek aku ora ana piye? Mati ngono to? Heeh. Monggo Ndara Janaka karo Ndara Werkudara ki digdaya kliwat ukur lho, Kang. Nek ming Kurawa kuwi aku iso merantasi, nek ming Kurawa kuwi iso tak undurke gampang. Nek nganti Ndara Werkudara karo Ndara Janaka kae sing maju, cilaka. Tak omongi ya, Tru. Piye? Wong urip ning alam padang ki ngenteni apa nek ora ngenteni mati? Hah? Kalau mangsane ngenteni bantuan saka pemerintah, jan iya. Nek sing dinteni sejatine ki mung mati, Tru. Oh. Ora kok kowe kok malah iso ngomong kaya ngono. Coba gagasen. Piye? Umpama matimu ki saka lantaran Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Umpama lho iki. Umpama garis sing kuwasa ngodrake sartane gariske matimu saka tangane Ndara Werkudara karo saka tangane Ndara Janaka, kowe mati tenan nek iki engko maju. Waduh, ha piye to? Kowe iki tak nyemangati aku. Kok sik telonjonge engko ya rono. Heeh. Ning nek umpama Gusti iki tulising kodratmu lho, pestenmu lho. Gusti ora maringi idipalilah Ndara Werkudara karo Ndara Janaka dadi lantaran patimu. Ha mbok kowe didak-idak nganti gepeng mestakamu. Kowe sing ora mati saka Ndara sapa? Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Ning wagu mergane sirahe gepeng. Ya bener kowe ora mati saka tangane Ndara Werkudara ning sirahmu gepeng ra wagu. Wis padha wae trima milih matine.
sisandine kok ora wae iki gong-gong ora. Wis ngene wae. Piye? Awake dhewe maju perang. Heeh. Kurawa diundurke. Kurawa ki biasane, heeh. Nek Kurawa wis kalah lho iki. Kurawa wis kalah kabeh lho iki. Sing maju Durna utawa ya sapa lah sing wis didaya mbangane Kurawa. Ning iki perkarane siji. Apa? Awake dhewe mau ki budal rene wong telu, ora mung wong loro. Oh lah iya, heeh. Gareng ning ndi iki? Waduh. Kok malah ngetengi wongene to. Wis kowe iki lambemu ora. Masalah iki cerak homestay ngono. Piye-piye? Kowe kok nakal ora. Jeluk gareke rumangsane ora tuwa dhewe kok ngepenake dhewe. Wah. Reng, malah jajan bakso bakar iki ngopo kowe iki? Aku ngoleh tenane, Tru. Awang aku tojak budal ki aku blas urung madang kok ora. Ngene. Rumangsane liyane nyambut gawe kok mah penak. Penak-penakan jajan lho kowe iki ora. Ngapa? Didilap gabrese kowe ora. Wah aku ngelih tenane, Gong. Kae Kurawa arep maju kae, karepmu. Tandangi bareng-bareng karo rumangsane. Sik. Aku nek ora ucul klambi. Wis ngene iki ra wis sandangan peperangan iki cara dene baju komersil. Baju komersil kuwi leleng ora. Wis ayo bareng-bareng tandangi, Tru. Kae Kurawa damyat arek ngerubut karo awake dhewe. Oh, rame-rame rantas malang-malang putung ora. Amok legane ati. Amok Suramrata Jayamrata ibayan padha-padha. Padat. Padat. Ning dalan akeh wong hati hati keneng apa mati dikane kaya Suto Jojo Pratek Kikir Sok banyongi ilang Para kaya terus lintir Wah laitan Ngeleleng pacakmu gembilu sirahmu parat petruk kantong bulung rapangling lipah pakananku daging mentah lehku mangan karo meremelek meng tak kemah-kemah hutan ngeleleng parat dumeh kowe wong telu
aku mung izin. Ayo. Rumangsane apa? Ora wedi karo aku apa piye, Mas? Ha! Omah bengok-bengok kaya wong kender to kira. Wis ngempul ki ya sing khidmat to. Ngempul karo jogetan. Ayo men nikmat kok ya, ora sah khidmat, butuhe nikmat. Oh ya. Sapa kuwi, Tru? Kartomarma. Ndara Kartomarma, dasar Purnyata kuwi lho. Sajak wis soroh nyawa. Tak kira kowe pancen wis wegah nyawang glaring jagat seminggu bulan. Ya, pancen tak jangi jembar, Den. Mergo Petruk ora nrimake. Petruk bela mati kalih bapak. Bapak kula Semar ajeng dikrenah matine, nek anake Semar Petruk kok meneng bae. Kebangetan. Edan. Yen ngono kowe wani karo para Sata Kurawa, apamu sing tak wedeni ket biyen niku kula niku ora tau kok jeneng wedi karo Sata Kurawa. Ngoten. Ket biyen niku Petruk ora tau kok sing jeneng Ajrih kalih wong Ngastina, Petruk niku ora tau kok sing jeneng wedi karo sapa wae. Mergo Petruk karo sampean iki luwih tuwa Petruk. Bangane sampean. Ning dikarenakan Petruk niki derajate luwih sak ngisore sampean, mula ya paripaksa kula ngajari karo sampean. Yen ngono saiki kowe nantang karo Kartomarma. Apamu sing tak wedeni ayo? Maju rene. Matna sastra jendramu tumpangsa kowe matek kaji. Wih lah, marangi tatal grajiamu parep. Ora minggat saka parep nggo gatheng siramu. Oh, tak glethuk ndasmu kowe parep. Rene omreso. Mas mati. Out. Weh. Wah. Sahabat candak kowe rumangsane apa jebleske candak siramu kowe Petruk
kruseng. Ini Barat. Ya tidak bisa. Ayo, ya. Ya, cerdas kan? Ya. Oh, ya cel gue. Ya. Aduh ya. Mati gue parah. Ayo, sambat aku ya. Wah, parah kece nanti. Oh ayah. Kok mandek. Mumet etrang kok nyondol. Oh, harus aku bae ngene. Aku parek. Sambat ben sampean ben. Mosok kalah karo Batur. Ayo, parah, jika aku kalah. Ayo, hit, oh, hai, ya, parah, parah ya. Oh. Wih, merusak. Ayo,
nyekel parah. Wah parah. Nyekel pedang barang. Betul. Nah, Petruk wong ampuh. Edan sirai dituthuk iso mak celeng. Ah. Hot. Iya, edan iki maling. Rene. Baleke Petruk, baleke. Lah. Ya. Tak boleh tak gusuran ojo. Wah. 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 Menungso ora tatanan panos maing jajalanan Petruk ngemilih siramu gleleng pacakmu kowe iso ngundurke Kurawa Sengara iso ngundurke Satama tibakno gage tibakno pecah siramu nyo edan wah ayo mati kowe. Ora. Sabato kowe. Sabato kowe. Ya! Mati kowe ha. Ada. Apa ya kok mundur? Jo mlayu parah. Ada. Kowe ngopo ya? Ada. Aduh. Aduh. Kowe ngopo ya? Kowe sakaratul maut kok ndasmu kowe ora. Ora ngerti wong maju perang apa piye? Maju perang. Perang boyok-boyok tuwa kaya ngene iki, Kang. Rekane arep maju perang malah kumat. Modar kowe. Mulane nek tak omonge wingi diuling Pak Kordi. Bar disuntik aja dienggo ngapa-ngapa aja dienggo megawe abot. Malah kowe usung-usung kacang. Ayo kumat neh to. Alah. Ana. Diombeni entros stop kono. Mangsamu apa? Wong kecethit buayae kok diombeni entros stop. Aduh. Ayo. Apik banget bentuk apik gendulmu melacat kowe ora. Aduh. Gareng nek perang ya jan mempeng tak akoni. Heeh. Ha nek ora mikir keselamatan dhewe, ora mikir resikone dhewe kok ora. Pono kawan aja minggat. Ayo tak tandangane kan. Ah. Pae wali dong. Siap, baca.
Ijan kebanyakan menyusul ya jajan. Paris jajan boleh jajan. Ijan gue. Lah kok juga jadi baju banyak kok bagong iki. Wah. Kowe arep ngomong kowe? Kowe arep ngomong? Kowe arep perang parep dadi bintang tamu kowe. Ijan kok ukane apa kaya kowe. Delok ora karo Gatot persis banget iki. Truk. Gatot rong bali to, ambu. Aku mah melu perang ngene kok. Durma Gati dasar kepranyata. Ayo. Kowe arep ora trima Kurawa do tak jor-jor barisane tak awet-awet. Ijan. Kowe iso kuwi jelke Kurawa cekala kowe iso kuwi jelke Pengilan Durma Gati iki pengilan pancen gede-gede. Kowe aja cepeleke karo aku. Ora, aku ora cepeleke karo kowe. Ngomong sesuk nek maju perang, tata-tata Pilabara mungsuh Bagong nggo gaman. Ayo tak delok gamanmu kaya apa. Oke. Dikira ora gablek gawe ya. Baik, janji kulo. Gepe apa? Muncul dhewe Gati cengelo kowe iso menang kuwi aku. Gage. Perang kok mah nggawa parang karo tawuran apa piye? Lah bibu kuwi lho. Tak kira nek kowe melu anu apa? Jadil. Coba jileh kowe kene. Nek biasane nyekel pedang-pedangan kaya iki terus anu mungcur. Reokan. Mungcur. Baca apa? Iki jika punya kok biasane gede kan apa piye pentas apa piye. Tak kira nek go pentas kok gede. Jebelekke kowe lagi sih jamu kira-kira kene. Cilahmu kene. Nah. Nek nganti kowe mpan mungsuh Bagong, kowe tak sembah dalamakmu selama tahun. Ora mung trima 10 dina sesasi selama tahun. Edan kowe kok combong banget kowe. Anggepe apa kira-kira Durma Gati iso kalake dapur piye? Kaget tibane rasa kok cangkem. Oh iya, mati jadi aku kowe. Ayo. Apa? Truk. Metu geti ora iki. Waduh, Gong. Sirahmu nang ndi? Kowe kuwi. Ora ngedek-dek to. Metu geti sithik. Wah. Piye ya? Mongko geti putih, Gong. Putih tur kentrel-kentrel kowe. Kowe aja sembrono nek sing metu kuwi iki ora kene. Wis ora apa-apa lah. Kate-kate wong aku melu perguruan gedebus kok. Gedebusi ngapusi. Gedebusi ngapusi. Ilmu kebal lho, debus. Oh iya. Debus. No, tibane pisan meneh. Ora mpan. Iki jajau kowe. Melu mah. Oh iya, aku arep padhek hewan kurban apa-apa. Baci kowe. Gage. Apa sih liyane to? Rumangsane apa? Janji kene kowe, jebelek karo gawanku barang. Gage. Mangsane apa? Aku ki baci jadi aku. Kene nyileh. Ojo ari tak baca iki nyileh. Yo. Pajar aku kok wedi to digedhak karo musuhku dhewe. Iki apa iki? Iki apa? Gaman. Kaya kene kok gaman. Tak dudahi carane ngaku sing bener. Pokok-pokokan. Ki nggo studi tur apa piye rumangsamu? Studi piye? Iki nek kowe anu ka lho. Oting kelas. Ayo. Durma Gati segera naik ke bis. Kalau tidak naik ke bis nanti ditinggal. Lagu feedback banyak orang. Apa yang ada liane? Wah, jangan gue cepelek gitu kan gue. Entah nono gue. Bang jadi apa? Kok cepelek karo aku? Enggak, wae kabutan kok. Ora kaya kabutan ki ora. Bang jadi apa ki ora tak junjung jangan luruk. Ya iso. Wis dicari kowe. Tibakno. Kowe kok nggawa wadung barang wadunge Rama bar gawa to kuwi uji. Tibakno. Anggepe apa mati pecah sirahmu.
Tibakno ora nek pecah. Kowe arep rasulan apa arep perang kowe? Ringen resan dibedol. Goleki warga kowe cerewet. Iso ngantem ora? Blungjes. Iya mati kowe, mati kowe, mati kowe. Liyane dol. Wah, jan kowe iki nyepelekke aku tenanan kok ora. Wong jane apa wis tak yasake gawe cilik-cilik kok ora. Iki Bejo Kyai Tudung Suluk. Tudung apa? Tudung Suluk. Asline ora kowe. Oh, tibakno nek aku nek lecet apa gegerku tak sembah kowe 20 tahun. Mati kowe nyah. Mati kowe, mati kowe, mati kowe. Lecet ora? Ijan. Mah panune ngredo. Mangsamu liyane ditani kowe. Anggepe apa gawanku to sepelekke. Iki senjata pamungkas. Janji kowe mung iki ora pecah siramu. Tak sembah delamamu 20 tahun. Tenan? Tenan. Yo, perang kok galane ceret. Mati jeneng tibakno rarane aku kalah. Gelasnya ning ora ono, si. Iki wis tak iseni kok iki mau. Sane apa? AU. Wong jane apa kowe jejepelekke kali jeneng gati. Jejepelekke kali jeneng gati kowe. Iki pengen pancen golo kecil. Aku ki wong cuge dhewe cak golo kecil. Kedua setelah Koko Prabu Dritaya kowe. Sutra. Gelas kok kaya plembungan. Wis jejepelekke kowe. Oh, tak ilingi ya. Oh. Wes aja kebak-kebak. Alah keges sing bucak. Gek diobe. Wah. Dur aja Dulu tak paceni. Wah. Bener. Wah, yo kowe genti kok ora. Wah, rasane kok pengaruh wis cerewet kowe iki aja kok pilih-pilih bener. Ah, wis. Oh, bener no. Heeh, jadi bae. Oh, tak obi. Wah, cekelane. Wah, cekelane. Kayak kowe. Oh, cukup banget, Pak. Udah ya, guys. Yo, coba yo. Ciobe. Ah, gini jak pijak. Ketemu kanca wis cace bae nek karo aku kowe genti. Heeh. Aku ya kebak ki, delok ki, kebak. Ah, tak ombe. Kowe genti. Kowe genti wis pokoke tak obekke, kowe wis tak kaya yojo kowe kaya yojo. Heeh. Wah, kowe ditakke. Ah, wis iki aku ki kaya dhewe iki. Wis ditak iki. Wah. Wis gede wae bacot pun. Jane wis rata jalan. Wis rata. Mangsane apa? Ora marek cakre duwe mati sayang tak gitu. Udah. Terus. Dan kowe kok rombongan kembaranmu akeh banget. Endi? Aku sik Kang. Apa? Kok matamu abang, matamu kowe. Ngombe to ya? Hah? Ndem kowe. Ora. Tenane. Dadan aku. Aku anu Zombene Durma Gati aku, Truk. Iki ngati-ati kok Kurawa kuwi nesta pakartene. Wah, aku ngelak banget to. Aku ki apa jenenge ki? Wong perang lho, Truk ya. Heeh. Aku ngelak banget to. Heeh. Aku njaluk ombe karo Durma Gati. Aku bol kok tak ombe isine. Apa isine? Solar. Wah, treh modar. Apa iki pengaruh-pengaruhane iki? Apa iki? Aku mah mendem ngono kuwi perang mah penak. Heeh. Heeh. TKT karo nyaruk rancakan gamelan rapopo. Sedang nata ya padha. Kowe ora iso bakal mendem aku. Masane apa?
Senimane kudu ngene kae. Kok mah wong bumbing. Aku can bumbing aku, Tru. Apa kowe ora trimo kowe? Mendem aku. Mendem aku. Kowe garep mejang sapa? Tuh bleh, tak mejang rene bleh. Mandan aku mendem aku mendem kok. Ah, mesra merata jaya merata pangan pada banda. Satene aku ora peduli hancurnya harapanku motor karepmu kasihmu yang berubah aku wis kadung wega itulah alasanku aku ngombe ciuya nemu gendul ya nemu gendul edan Bagong ora edan iki teranane ayo ayo ada jebal lagi kan, aku lagi kaya ngene iki, atos, aku wis atos. Mangsamu apa pal? Ayo. Kowe ora manut karo para sata Kurawa. Kowe wis wani karo penemban Dewa Buddha. Kowe kudu banjur leboke paku jaran. Ya arep banjur wong mentem ya. Aduh, rada puyeng jane. Wah, nyo kene sing mburi nyo. Dubrok ikan kowe ora ngiyah-ngiyah kowe parat ayo kowe tak antem kowe maleso rumangsane apa dumeh kowe wis penak dumeh wis mendem terus sak gelemu dhewe Dubrok menangis hati ini aku ora peduli hancurnya harapanku motor karepmu kasihmu yang berubah aku wis kadung wega itulah alasanku Edan kok sak geleme dhewe menungso ora tataran Pandita kinarya wangsit Endaka mangi sematu sarining tawang susah angin ngending konem yang kalian kangkong baksi ipur lale kentas waru gembal manyar-manyar dok neng dungkul wana alas dadi wana dek mati kula wonten dawuh Kakang Durna apa? Pripun menika? Pripun liripun kados pundi? Cobi ta sampean gagas cobi ta sampean penggalih ngatasi Kurawa niku cacahe 100 ming kula ken ngundurke Panakawan sing rombongane ming wong 3 lah kok padha pate glasah niku kados pundi? Lah Kakang Durna kula piyambak mboten mangertosi Kakang mbok bilih sangka anggenipun Panakawan ingkang wangkot ora iso Dik Pati ora iso mboten saged kersanipun Kakang Durna kados pundi menawi Kurawa sampun sami mundur menawi Kurawa sampun sami kawon musuh para Panakawan anak kula sesuk iki mriku pun Werkudara kalian Janaka ingkang badhe kula jakaken ingkang badhe kula gol-golaken nggih kula kinten Bagong kula kinten Gareng kula kinten Petruk menawi mungsipun menika Werkudara kalian Janaka sengara sami wantun nandhangi Dik Pati lah monggo Werkudara Janaka maju wah iya
Wis nek aku wis ora wani piye-piye iki. Nek aku ora wani piye-piye tenan iki, Truk. Ah ngopo? Sing maju Ndara Werkudara karo Ndara Janaka Gong. Aku piye, Truk? Ora usah karo nangis. Aku piye iki? Aku piye-piye? Boyok iso kecetet apa piye? Ora sanggo boyok ngono apa piye? Teneh wagu. Anggepe apa kowe iki mah ngrepoti rek, ndak omah ora melu wae kowe. Sing maju Ndara Werkudara karo Ndara Janaka Gong. Mati tenan, mati tenan. Wis urung mati. Jawake dhewe bali. Ngono kok aja kowe kok gawe untran-untran jak bali iki karepmu piye? Aku malah didukani karo Sinuhun Puntadewa awake dhewe entuk pidana pati ning negara Ngamarta. Lah witene piye? Iki nek awake dhewe maju mati mungsuh Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Heeh, nek awake dhewe bali ning negara Ngamarta jarimu entuk hukum mati. Lah terus piye? Ampuh. Nek isih nang kene engko mati mungsuh ndara loro kae. Heeh. Engko nek bali nang Ngamarta mati yoan. Aming bola-bali mati to. Iki piye, Truk? Sik tak pikire, golek srana. Dipikir kanthi wening, dipikir kanthi ati sing sareh, ati sing ikhlas. Tapi nek kowe manut aku wis gawake dhewe bali wae, kowe rasa dadak nggugu. Aduh. Nggugu sapa, Gong? Hah? Nggugu sapa? Sapike anu wae, Truk. Piye? Ayo golek tali tambang wae. Nggih apa? Gantung wong telu wis. Oh, kok terus anu ngono ki apa kowe nggugu maksudmu nggugu mau ki tegese piye? Mengo ta kowe mengo ta? Ya Gong ya bener ya Gong ya. Apa? Golek tali tambang wae. Ngapa ta iki? Aduh ngapa ta iki? Motar tenan terus. Sabar sik to ketemu gendruwo cengelmu kowe ora. Ratu kok gendruwo ora. Jamongan Gong aku wedi. Wis mlintir brengos kaya ngono kowe. Sabar ta kowe. Sabar. Heeh. Biasane nek ketemu wong iki awake dhewe kudu nenggone ngisore. Petruk, wonten dawuh. Petruk, wonten dawuh. Petruk kowe tak timbali kok meneng bae. Terus sing seru to wonten dawuh to, Ndara. Dungo mlayu-mlayu. Dungo apa mlayu-mlayu? Bagong apa mundur? Anu mboten kebak semut mriki. Kok tak tong wingking mawon. Wah, jebul saya oke, rada mundur. Matane. Iki ya rada rono kok ora. Apa mlayu-mlayu Petruk? Ajeng wangsul sinuwun. Bali nanti. Ajeng wangsul teng Ngamarta. Ora Gusti. Sebab apa kowe arep bali ning negara Ngamarta? Kowe saka ngendi? Saking negari Ngastina. Wigatimu apa sakan Guru Ngastina? Ajeng mboyong Ndara Werkudara kali Ndara Janaka kundur teng negari Ngamarta. Piye? Ajeng mboyong Ndara Werkudara kali Ndara Janaka kundur teng negari Ngamarta sinuwun. Jaja muntap lir kenentap tuka yayasinepe. Netra kocang lontaran tera. Tetep nyomang Joko Watani Rombarana. Oh, Petro, wonten dawuh. Petro kan monggo wonten dawuh sinuwun. Sampai kira dalan lek ngendika aja sura-sura banget. Menungso ora tatanan kowe ya. Kowe menungso ora tatanan. Kowe iki nyamamar asmane Ratu Gustimu Prabu Baladewa. Lho, perkarane napa? Lho. Arep boyong baline Werkudara karo Janaka. Ora kena. Mergo aku sing pengen boyong. Kula kenten nek sampean arep ora trima mergo kula arep boyong Ndara Werkudara karo Ndara Janaka kundur. Petro, wonten dawuh. Wis tak omongi. Terus pundi? Werkudara karo Janaka le mapan ning negara Ngastina kuwi sejatine mung arep digawe ringkih. Kawan pendhita saka pertapan ngawu-awu langit sing jeneng Begawan Dewa Buddha. Lah nggih, lah sampean kok kaya ajeng ngewangi mriko napa ajeng ngewangi Pandhawa? Aku ngewangi kowe. Oh, ngaten. Iya. Kersanipun dos pundi? Gareng wonten dawuh. Maju rene. Oh, nggih.
Duh. Arep ndi pesan terakhir apa, Reng? Pesan terakhir cengelmu kuwi ra. Aku arep mateni kowe. Oh, nggih nggih nggih. Iya kula niki wong tuwa ampun dijenggung-jenggung ngeten kaya sirahe. Kowe doyak karo Werkudara to kowe? Nggih. Kowe doyak karo Janaka? Nggih. Wong telu, kula, Petruk, kali Bagong. Kula nggih doyak. Lah ya kowe iki wis termasuke. Oh lah iya. Sengit aku. Kowe doyak karo Werkudara, doyak karo Janaka? Nggih, sinuwun. Pripun? Delok ki apa ki? Witian. Niku pusakane sampean niku Nenggala napa? Alugara, sawangan bentuke. Oh nggih nggih nggih. Nek Nenggala kuwi lho cendhek. Nggih. Terus ora pati lancip kaya ngene iki nek Nenggala. Oh nggih nggih. Nenggala ya. Menika kenapa ki sinuwun? Tak sili pusaka nggonen meden-medeni Werkudara karo Janaka. Oh nggih. Astu niki. Tenan. Wah, danis. Rumangsane apa gleleng aku terus gleleng aku terus. Ya yo gleleng sewengi kok. Ngampil ke sinuwun yo. Cekel tangan tengen. Oke. Niki. Lah ngampil bismillah. Wah. Lah. Wah. Kabutan kowe reng. Kowe njaluk dipanilasike karo pusakane. Ben ora kabutan. Oh nggih, pusaka kandheng kula nampi dawuh sing kagungan sampeyan kula tak nyuwun ngampil. Wah, oke. Wangsane apa? Ndara Werkudara karo Ndara Janaka arep sewiya-wiya karo Nala Gareng karo Petruk karo Bagong. Ah, mungsuhmu nata mantra Prabu Baledawa Parat. Ngapa? Ngopo piye? Ora dadak nggo jenengku. Ora dadak nggo jenengku. Masuk. Nggih. Wah, jan wis ora ning arep gleleng stila kok ora. Lurah? Ora. Sing gleleng aku wae ya, Gong. Oh. Mangsane apa? Amok legane ati kok. Delok sajare. Sira merata jemrata biyen padha-padha wae ngadalah. Uye. Yoman. Kepiye uye kok nganggo yoman? Edan Nala Gareng. Lah keteka kowe ngligo pusakane Koko Prabu Mandura Kyai Alugara. Ah. Aja ngawu gawar ngawur. Yayi. Yayi katangipun Kakang. Yayi. Yayi gawane pun Kakang. Aja ngawu gawar ngawur kuwi Nala Gareng kuwi kagungane Koko Prabu Baladewa. Kagungane Prabu Baladewa sapa? Pun Kakang iki nata mandra Prabu Baladewa. Dudu kok pusaka iki kagungane Prabu Baladewa nanging pusaka iki kagungane pun Kakang. Nanging merga nalika semana aku nampa pawarta yen to pamongku si Nala Gareng arep dicekel karo kowe. Arep kok cekel, arep mbok rangket ku andane. Mbok uyak karo Werkudara. Tumuli aku kena syuting. Kyai Nenggala. Edan mboten nginten babar pisan Koko Prabu. Wah. Iki Koko Prabu. Iki Koko Prabu. Ya, Yayi Janaka. Kowe ora gelem mendhok kekarepanmu, kowe ora gelem dipengen goro ngamal apa kelakon mati mungsuh kadangmu Mandura Janaka. Minggat kowe. Bangsane apa malah? Baladewa sepeleke. Baladewa disepeleke. Ayo, Janaka. Aja ngaku lanange jagat lancuring Bamana. Yen to durung iso ngasorke kridane nata mantra Prabu Baladewa. Mati kowe. Pripun ta sampean iki pripun to?
Kowe gleleng. Gleleng kowe. Ngrasa geleme dhewe patramu. Jana kowe mundur mergo kowe nganggo jenengku. Wis tak omongi aja nganggo jenenge Baladewa. Haming nyilis dhewe kok sampean ki ora. Meng logate karo suarane alah opo. Aku mau ngerti kowe muni kowe. Kowe muni nek kowe kena syuting Kyai Nenggala. Ya ora. Ora Angge ngapunten kaya karang ketonto kok ora. Isih siji melih sinuwun. Sawa. Werkudara nika undurke sisan nggih. Panus maring jajalanan sekretane baune iblis lanat uye setrayoli binatang laut. Kadangipun Kakang Yayi Jodimati. Kadangipun Kakang Yayi Jodimati. Tambak Rama. Jodimati. Tambak Rama. Jodimati. Werkudara. Sawangen aja nyawang blegeripun Kakang ingkang kena sating Kyai Nenggala. Kena sating Kyai Alugara. Ingkang wujud Nalagareng. Ayo, siadi arep mula sira karo Nalagareng pun Kakang Suruh Andriwangi. Tekle kuwi ngopo? Lho kok tekle piye to? Pun Kakang Nata Mandura. Ingkang kena sating Nalagareng, pun Kakang kualat karo Nalagareng. Dadi pun Kakang kena dadi wujude kaya ngene. Wah. Bayar piro kowe disili Alugara? Lho, bayar piro piye to kowe? Ora sah nego-nego. Kowe Nalagareng ketok saka blegermu. Konangan iki. Ayo, kowe gelem apa ora tak arake? Mergo kowe keluputan. Arep boyong karo Werkudara kowe uga maneni marang Begawan Dewa Buddha. Kena ngrangket Nalagareng to. Ning enten syarate. Syarat apa? Sampeyan kudu kuat nadai dayane Kyai Alugara. Rasane apa? Lepeleke ra. Kene ndi pusaka ampuh kok padake. Kene apa? Pusakane sapa kuwi? Oh, nggih. Nggih. Niki mun wayah dibalekke to. Baleke. Oh, nggih. Mangsane apa kene? Nggih. Enggak. Klatri nampi enggak. Lho. Ora ngawur lho edan. Enggak. Iki ora marep rono. Dibalik marep rono. Oh, nggih marep mriko kok ya. Nggih, enggak kula aturi nampi. Nggih, kene. Nggih. Nah, lho. Wah, kecandak wis. Masane kowe tak sili pusaka wis slamet. Nggih. Ning iki ana siji perkara ingkang durung rampung. Perkara napa? Petruk Mandi. Bagong Mandi. Truk, Kang rene. Oh, nggih, ya. Wah kisruh kowe iki ora. Ya ben kisruh ya ben. Wedana wis iki awake dhewe kudune yane wis ning rono mbok kok. Nalagareng wonten dawuh sinuwun. Petruk wonten dawuh. Kowe ngerti arep mbuking pasewakan negara Ngastina? Inggih ngertos. Nalagareng kowe ngerti? Mboten. Lho. Jare kowe sowane negara Ngastina? Sing sowan niku kalih niki. Nek kula ora melu sowan kok kula ngenteni teng warunge mie ayam ngarep Amigo nika. Iki yo tak jak omah ora nuhuni kewajiban. Kowe ngerti rembuke pitu? Kertos. Apa? Rembuke teng pasewakan mau Begawan Dewantaka inggih Begawan Dewa Buddha. Yo badhe murungke perang gedhe Bratayuda. Kamangka Ndara Werkudara kalih Ndara Janaka ingkang kinarya paseksen. Sartanipun sak mangke badhe dipun suwuni tandha tapak asta kinarya murunging
pratandha lan mertandhake yen to perang gedhe Bratayuda wurung satanipun sak mangke akhiripun Mbah Dewantaka Dewa Buddha badhe murungaken perang Bratayuda niku kedah wonten syarat inggih menika pejahe Semar kalih pejahe Sinuwun-Ndrawati. Lah, Petro wonten dawuh. Perkara kuwi sing aku ora nrimake. Perkara kuwi sing gawe murkane Bendarame Mandura. Keparingipun Sinuwun Baladewa kados pundi? Ayo, tak kanthi sowan bapakmu. Aku derekno bali ning Karang Kadempel. Wah. Mboten saged nek ngoten niku. Ora iso piye? Lah niki mengke kula mampir riyen niku. Mampir ndi? Mie ayam. Dah tite sampean ki ora aku ya wis ngelih tenan Petro. Mampir ning mie ayam. Kula mampir gara-gara riyen teng ora Rombo. Aku tak melu wae ora sah. Sampeyan melu gara-gara mah mengke ora iso nembang mah ting blawur ora karu-karuan. Ojo nyepeleke lho. Aku arep ora tuh aku iso nembang. Ha tapi minyak telon. Wis minyak telon pahitane sampeyan. Pun rasa kesuwen ya wis aku tak ngenteni saka kadohan lebu gara-gara nggih ya kula dherake. Ayo loro bareng. Ya. Ayo kau aja. Pandhawa kumulung manggung siring prasata Kurawa Kambak ongges sira kanthi temenan layut sagung praratu. Wah ora ngira babar pisan jlambrung wonten maring dawuh Kakang Mas. Lha kok teko dadi Ponokawan entuk pengayoman saka Baladewa kakangku. Edan nek atase Baladewa kakangku minggat nglungane negara Ngastina mergo dhewe ora sarujuk karo pirembugan nalika ing pasewakan. Lha kok teko dadi malah ngayomi marang Ponokawan. Nuwun sewu kula piyambak mboten saged mangertosi sababipun menapa. Kula kinten Koko Prabu Baladewa sampun badhe mirakampu jingga mbundhandatan Poratu. Mboten badhe angesuwi kaliyan pun Marasata Kurawa. Wah, edan. Banjur piye-piye? Kula jejagi sartanipun nglundani kawontenan negari Ngastina. Kula kinten sak pangge. Wonten dawuh ingkang badhe dipun dawuhaken dening Bapa Penemban Dewa Buddha babagan pejahipun Koko Prabu Ndrawati lan Kakang Semar Badranaya Kakang Mas Cwangka Anggara Sesumbarang. Pawalindu bumi konjing Walada kuntal katon lumembak panyonera kumambang Dosang Wisnu Bathara kang angsung lebur wiyadi ayo yen ngono aku mau ngari manut sartane ngenteni apa kang dadi dawuh Dewa Buddha bapakku nek ngaten monggo kula dherekaken suwan kersanipun Sang Penemban Dewa Buddha Kakang Mas.